Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman rasito bebojoan. Satuan ku telu, satuanmu wolu, cari wong tuaku diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya nasib sing tak rasake. Yen akhire ati iki sing diremo, kabeh kuwi ora sing tak celuk. Jare wong tuaku wetone ora gedhek, lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman ra bisa bebojoan. Satuan ku telu, satuanmu wolu, jare wong tuaku diitung ra ketemu. Abot sangkane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasane. Ngopo dhewe biyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremo. Kabeh kuwi ora sing tak celuk, jare wong tuaku wetone ora gedhek, lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Manunggal laras, Manunggal laras MK Professional Audio, terima kasih matur suwun. HR Pro Multimedia wasik. Manunggal Indonesia. satuan ku telu, satuanmu wolu, jare wong tuaku diitung ra ketemu. Abot
kasih matur suwun satu persembahan.